Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa dengan Mbak Eka di channel YouTube Agama Sekutu. Halo pemirsa, selamat aktivitas. Hari ini saya mau balik ke Jepang, mau balik ke Jepang guys. Tapi ini Mas Alek tak ajak ke sana, cuma untuk beberapa hari tok. Masalahnya nek kesuwen ku ngesakno ngaji nih nang TPA guys aku. Ya wis ngono pokoke sepenting dekne waktu liburan iki engko nang kan dari info dari gurunya ya di di grup ya guys. Kalau anak-anak kalau liburan dipantau Bu, jangan main gadget aja, jangan main HP aja. Jadi ada waktu luang untuk bersama keluarga. Jadi yo tak jak dolanan cepu pemirsa. Terus juga masalah yo nek kesuwen ngaji ning ngesakno aku guys. Jadi ya wis 2 hari wis cukup lah, ora apa-apa. Penting ono kegiatan positif Mas Alek ketika liburan sekolah. Terus juga kancane Alek juga ana sing main bae cepu guys. Cepu endi gak paham gitu jalan-jalan rono pemirsa. Terus engko nunggu siap-siap dulu pemirsa. Aku harus nyuci baju, mau tak ambil bajuku. Ya, nanti kita lanjut lagi. Ini banyunya nganu guys. Oh. Iki mbiyen kadang dik cilikku tak nggo adus angger randang mentah adus aku disenani bapakku guys. Iki ngarep omah pemirsa. Oh. Ibuku kayak aku guys, seneng tanduran. Tanduran apa ya? Kucai, sawi. Tadi aku ini nurun ibuku seneng icer-icer guys. Oke. Ibuku seneng icer-icer guys. Kayak aku. Oh, dulurku bareng iya. Ibuku seneng icer-icer guys kayak aku. Seneng icer-icer ibuku. Suasana di Jepang guys. Ibuku kayak aku pemirsa seneng icer-icer. Gua arep balik gumku judan. Iya guys, hidup-hidupan sawah guys gini. Ana sing dodolan pasar, padha wae. Awas deh. Nggih. Di wingi. Guys, donong sawah. Nek meniki donong sawah. Sini pasar sini pabrik, nek kene pabrik rokok daerah tempel. Nek Jepang kan daerah Padangan kono, nek sing ndemur gawe nek pabrik rokok nek kene iki yang tempel daerah Jepang, guys. Iki ku anake ana sing Jepang sing wong liwat mang lho, guys. Ki anake sing kerja kontrak ning Jepang pemirsa. Alhamdulillah melok seneng, guys. Seleksi atusan pelamar kerja iki ketompo ning Jepang sing anake bapak sing liwat mang lho, pemirsa. Anake kerja ning Jepang, kontrak mbah pirang tahun lho, guys. Kudune memang try siap mental, temen, dan untuk beberapa kontrak kerja ke depan gak boleh pulang. Kerja apa gak paham aku guys. Akeh soalnya di Jepang. Ya mereka memang
kursus bahasa Jepang dhisik, ya kadang kan ada sing kursus bahasa Mandarin, bahasa Mandarin, bahasa Korea, bahasa Jepang, tergantung tujuan mereka kerja di mana. Yes. Nah, aku kok ibuku senengane ijir-ijir. Seneng aku, guys. Waktu luang. Masa takjak ya terserah ndekne pengen diterno balik ke Jepang nih kapan. Penting dia waktu liburan tuh ada kegiatan liburan yang positif, guys. Nah, nek iki kerja nang pabrik jas hujan, pemirsa. Sampai pera kau isu. Dadah Sasha. Libur. Dia sekolahku yo nang kene. Ini dibangun, guys. HP masih ada ya? HP. Mau gue jaket nang tas ana lek jaketem. Ora? Heh? Pak. Dadah. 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 Kita pulang dulu. Undung keluar. Bakul-bakul, guys, tuh kita berangkat. Mas Alik ikut, guys, mumpung libur, cuma gak iso lama soalnya yo ngajine isih aktif ape kataman bareng. Anteng
Mari kita lanjut lagi, soalnya masih jauh perjalanannya. Makasih ya nonton kontenku, ojo lali like, comment, subscribe. Warga Mas Goblem, ojo lali bermakufran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini melewati apa? Pabrik rokok Sampurna Kretek. EGS, pabrik EGS.